Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu maneh karo channel Maleg gini keluarga sederhana dan apa adanya ya pemirsa ya. Alhamdulillah pemirsa sore-sore iki mak arep dijak metu anak lanang. Jarene kaya ngene pemirsa. Ayo mak, tak jalan-jalan metu mak. Golek apa? Golek makanan yang enak, makanane wong barat gitu. Dadi ki mae kuwi pemirsa ape dijak Mas Andi golek hamburger. Hamburger mbah apa nek ngarani mbah chicken nugget, mbah uget-uget. Sing penting iki mae arep dijak metu healing pemirsa mbek anak lanang. Nek gak salah jarene kon mencoba hamburger kaya ngono. Khususan kanggo mae pemirsa. Dadi niki kok khususan mae tok sing ditukokno Mas Andi. Berhubung adike iki mau ya ngaji urung bali dadine kan cuma sebentar iki ya pemirsa mau sedelok dadi rasa dijak. Dadi make ambek Mas Andi iki sing ape ning cepu pemirsa ya jalan-jalan wis diikuti ae pemirsa kontene make sing sangat sederhana sekali. Ya. Mas sopir kowe. Ayo. Wong sing ngejak awakmu ape mbok jalan-jalan mak kon nyopir nak padha iki roh. Helm mbok ora? Pemirsa perjalanan menuju toko warung hamburger. Sebuah pokoknya ini balun Tampung Rejo. Ning ndi le? Nah iki anu cilok. Ndi? Ya wis lan aku tak ning motor. Tapi Aku tuh kok naik aku tak ning motor. Kok dipangane taman. motornya. Ya. Enggak dipangane taman ae ya. Nah, motornya. Iki anu pemirsa iki mae kon ganti go motor. Dadi mae gak iso mlebu. Tapi itu tukang Mas Andi ae. Siap. Sama dikon anu pemirsa menunggu. Nyebrang, mae urung nyebrang. Iki pemirsa berhubung ngenteni ning ngarep Aneka Frozen. Jadi tak ngenteni ning kene. Soale mae gak wani pemirsa arep rono. Wis sesuai amanah. Rame banget pemirsa. Dibuka ning taman.
sore-sore ini ngarep rumah sakit umum. Baiklah pemirsa, Mas Andi sudah datang, lumayan cepat. Kenapa dek cengar-cengir? Tuku piro? Hah? Tuku piro? Tuku piro? Ya Allah, ada tuku siji le. Ora tuku loro apa piro? Buker. Ayo. Akhirnya pemirsa. Akhirnya tiap sore diajak metu, diajak jalan-jalan ambek anak lanang cuci mata pemirsa yo. Ora edep tuku mok trimo siji pemirsa. Lho. Ya apa iki tulisane apa R? Burger. Burger ya malane waca sik tulisane apa? Rocket chicken. Nah. Rocket chicken. Nah. Mae dijak jajan rocket chicken Nah. ala-ala panganane wong bule pemirsa. Kutha ora wong bule. Hah? Kuwi jenenge burger. Burger. Heeh, dibuka sik banyune sik diombe sik. Oh yo ketelak. Iki caose iki. Ini sik pemirsa, iki jerene khusus nggo mae. Khususan nggo mae pemirsa. Anake nginget ya. Oke disuntuki. Jadi kok ora bolong. Tak ketung kesumpet iki lho, Dik. Otak. Nah, Dengan temen lah, Cah. Lah. otak. Oh, iki lho metu. Mang adus ora mak kowe iki? Alhamdulillah. Aku ping pindho jembok do ragu piye to. Oke, dipangan. Aku adus ping pindho masalah penggaweane ngarep lho, Dik. Oke, tak gone thumbnail loro caose iki. Kok iso digawe loro? Saus pedes mbek kuwi, tomat ambek saus cabe. Aku sing kene. Jangan dibuka sih. Ngene. Tak gone thumbnail. BC. SC cekli. Nah. Cirolo. Wis jangan dibuka kuwi. Itu dicat di maca tukune maca. Alat diapakno. Pemirsa jangan dicat ya pemirsa. Ini real apa adanya pemirsa, no setting. Yo ngene iki pemirsa. Iki mau ki main ceritane ngene iki enak ngene iki mangan opo lho. Wong gak tau mangan enak. Ayo mak tak jam tuku hamburger. Ora apa enak lah wis pokoke ngono lah. Terus mae muni ayo. Oke. Ya Allah. Wah, delok. Wah, delok. Aku mau jadi orang. Kualik. Nah, sing enek. Manane nindur nah ngono. Dikek caose ae, caose sik iki lho. Dikek caose ndi? Yo karepem bentuke bagian ndi? Kuwi jerone daging koyo ae. Buka. Buka. Wong enek. Oh. Ayo makan enak pemirsa. Tolong bukakan. Ini loh. Sesek ini ya pemirsa. Tapi warak di mana lah oh. Mau gajan yang lempeng di botak. Nyangkut nek gorokan. Ini ya. Nek iki paene cemilan kok, Mak. Yo, ini nih. Ya. Kok kene mayonesnya di? Iki ning sore iki buka dagingnya. Dagingnya membuka enak mayonesnya Berarti pesan. wis enak yo. Wes iki sore. Jal dibuka lah enek. Ya, ini. Kopi. Iki pemirsa jajal ya pemirsa. Ojo ngono ki Oh, tomat iya. be mayones. Ambek iki diksere daging. Berarti iki wis diadoni to. Ditumbuk ya ditumbuk langsung nggak ditumbuk. Biar mah caose ning kene tok Mak, gosene jero-jerone. Ngono. Iya jane. Lah kowe ra kondo camae urung-urung. Ini salah pemirsa. Dipangan. Aku deh terbayang-bayang di matai. Pemirsa kandang mangan nih, mae dhewe pemirsa. Bagaimanakah ini caranya pemirsa?
Ayo le tak bilang. Nunggu sih aku malah. Ayo berdua kok. Pangan dhisik. Oke. Teman sih, rasanya pe di review. Iya iki. Kok samping nek nyokot saka tengah gak iso. Ini ya. Karena dagingnya ya, nyokot dagingnya ora. Ora ento iki. Cek. Kita wong desa mangene ribet banget lho. Ora kena pemirsa iki, Mbak. Sausnya tomat jajal di. Nanti sing ngono, sik tak sik. Tak cokot pisan. Tedas. Ora kena iwake. Nah, kok kudu ya angel ya? Gak usah nganggur. Ini wes, gak apa-apa. Kayaknya di pemirsa, Pilar Merokin dijek panas loh, mau tuku loro dijek. Kita yang kudu tempe. Masuk sekali loh. Ini nih. Yo, pas tengah. Ah, iya. Ceng ceng ceng. Mbak Enggak. yo warep di nek anu. Abdel loh. Jauh. Mang kleru ya pemirsa ning caos. Danya gini. Mbak pedes kok di. Yo nasi gak rosoy. Kok gini oh. Alah ra kena kene kok dia aku mbok gambar kok ono tengah. Gini mas samping ini nah. Nah, manyone. Sawine. Iki pahan wong loro. Anaknya ayam. Panganane mampu apa rit iki andalane mie ayam bakso. Dadi mangan iki enak mie ayam. Nah tak cekeli dhewe wis. Ini mengsle. Panganan wong ngono ki cedek kabeh ngene yo. Iwake ceblok kabeh. Terus apa terakhir? Aku ya. Terakhir bisa. Alhamdulillah ternyata ya enak. Jadi tuku loro di. Loro. Eh, 18 pindho piro? 18 pindho. Telu 6 mie ayam telu. Mie ayam rong golawe gede-gede. Baksone yo enak 11.000. langsung ke kosan. Ayo rono nek perono. Gede mune ya. Alhamdulillah esnya sedengan. Gak legi, gak hambat. Iki duwe sapa nemok? Nang nopo kae? Nemok iki. Kene kok. Wis apa ya?
kok kedap kedip? Darah. Lemak pemirsa. 50.000. Ayo buat beli mie ayam rogo lawe. Kok ini? Kayak siapa? Oh, darah di teman. Ya wis pemirsa kayak ini ku gak pinter ah. Ya iki pemirsa, ini ki mae dinyek. Mae adus pora jere. Lho mae iki mang ladus 2 kali pemirsa. Saurunge berangkat ke sini yo mandi. Lah wong penggaweane ngarit, penggaweane manas, ya anak lanang adus pora emak memang. Sing mari yo ora nganggo skincare yo pemirsa. Ora nganggo krim-krim ngono ki lho pemirsa, sing marai ben gak kileng-kileng. Bedak apa ning ngarane dempul. Yes pemirsa, cukup sakmenae videone mae dina iki ya pemirsa. Situ kok tau. Dijak jalan-jalan anak lanang. Seneng banget mae, wis cuci mata. Delok hawa jaba, udara di luar. Wis tak tutup sakmenae, nenek salah omong tingkah laku perbuatan keluargane Malegini Family. Malegini Family minta maaf yang sebesar-besarnya. Buat pemirsa Mae KB, terima kasih yang sudah mendukung, mensupport Mae sampai sekarang. Mudah-mudahan diberikan rezeki yang ngalir koyo banyu kali. Aku koyo banyu Storo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah, jolali di like, di komen, di subscribe, ditutul abang-abang ben iso ngikuti channelnya Malegini Family.